Salam para sederek kekasihipun Gusti Yesus Kristus. Ngaturaken wilujeng enjang, wilujeng pinanggih wonten renungan sapaan iman GKJ Margoyudan. Mugi tentrem rahayu saking Allah Rama kita, sesihipun Gusti Yesus Kristus wonten ing para sederek. Amin. Saderengipun maos lan ngraos-ngraosaken sabdanipun Gusti, sumangga kita sidhem sawetawis ngenengaken manah. Duh Allah ingkang nitahaken langit lan bumi, inggih Allah kekiyatan ugi pangajeng-ajeng kawula. Kepareng kawula ngaturaken pamuji syukur sopanun awit peparingipun panjang umur ugi wekdal dhateng kawula kangge nglajengaken gesang peparing paduka. Ngaturaken pamuji syukur awit peparingipun kasarasan lan kasantosaning badan. Ing wanci enjang punika kawula badhe ngraos-ngraosaken sabda pangandika paduka. Kawula nyuwun berkah kawicaksanan teman kawula saged nampi lan ugi nindakaken wonten sauruting gesang kawula. Mugi Sang Roh Suci kersa madangi so nyagetaken wonten asmanipun Gusti Yesus Kristus pandonga punika kawula suwun. Amin. Para sedherek ingkang tresna dhateng resapi renungan ing wanci enjang punika mawi judul Semplah ing Mana. Wondene pangandikanipun Gusti ingkang kita waos saking serat kalih Korinto babipun sekawan ayat 16 ngantos dumugi 18. Kalih Korinto bab sekawan ayatipun 16 ngantos dumugi 18. Margo saka iku aku ora rumangsa semplah, malah sanat yanto kamanungsanku kang lair sansaya rusak, nanging kamanungsanku kang batin kaanyarake saben dina. Awedine sangsaraku kang enteng saiki-iki iku ngolehke kamulyan marang aku kang luwi samubarang kabeh banget anggone ngungkuli kasangsaranku. Margo kang dak gatekake dudu kang katon, ananging kang ora katon. Awit kang katon iku anane sak wetara mangsa, nanging kang ora katon iku langgeng. Mekaten para sederek sak perangan pangandikanipun Gusti. Para sederek, sedaya tiyang gesang saged ketaman semplah ing manah. Saya menika tiang enem menapa dene tiang dewasa. Langkung-langkung bapak ibu adi yeswa ingkang sampun kirang daya kekiatan badanipun, ingkang asring gersah sesambat awit kawontenan badanipun. Para sederek, nandang semplah menika limrah utawi wajar inggih awit kamanungsan. Lah menapa to ingkang dipun westani semplah ing manah? Menawi wonten basa Indonesia dipun sebat tawar hati. Kathah tiyang ingkang ngartosaken semplah ing manah inggih punika tiyang ingkang ical raos minat utawi raos semangat. Mboten antusias utawi kirang kesensem dateng kasainan. Kecalan daya nafsu, gambil kesendu, mboten peduli dateng kawontenan ing sakiwa tengipun lan sak lajengipun. Pamawasipun tiang semplah dados negatif. Saya dateng dirinipun piyambak ugi dateng tiang sanes, malah saged ugi dumateng Allah.
Para sederek nandang semplah menika menawi kita ajaraken badhe nuwuhaken piyawon saya dateng kasarasanipun badan menapa dene karohanen. Lajeng kados pundi cara utawi menapa ingkang kedah kita tindakaken menawi kita ketanam ing semplah. Inggih punika kita kedah rumaket dumateng Allah. Lan kanthi jujur kita nglunthakaken utawi ngaturaken sedaya momotaning gesang wonten ngarsanipun Allah. Allah ingkang sampun paring prasetyan badhe paring kekiyatan dhateng kita menawi kita betahaken. Wonten ayat punika Rasul Paulus paring tulodo. Kados pundi anggenipun lampahi gesang ing mangsa sepuhipun. Sanasa badan sansaya kirang kekiyatanipun lan kasarasanipun. Rasul Paulus nyebat sansaya risak kados ayat 16. Marko soko iku aku ora rumangsa semplah malah sanajan to kamanungsanku kang lair sansaya rusak nanging kamanungsanku batin kaanyarake saben dina. Rasul Paulus tansah tatak anggenipun lelados martosaken Injil sanasa kawontenan badanipun sansaya apes asring nandang sangsara nanging sedaya panandang menika dipun anggep enteng katanding kalian pituwasipun batin ingkang badhe katampi inggih punika kamulyan peparingipun Gusti kamulyan ingkang nglangkungi sedaya samubarang ingkang ketinggal wonten ing donya punika. Ayat 17. Pramila Rasul Paulus mboten ngatosaken badanipun ingkang kagem gesang wonten ing donya punika ingkang gampe kenging ing rusak. Ananging ingkang kagatosaken ingkang mboten ketinggal inggih punika karohanenipun ingkang badhe gesang langgeng kados senarat wonten ayat 18. Margo kang dak gatekake dudu kang katon ananging kang ora katon. Awet kang katon iku anane sauktara mangsa. Mongko kang ora katon iku langgeng. Menika tuludha peparingipun Allah lumantar abdinipun inggih menika Rasul Paulus. Para sedherek, mbok bilih perkawis ingkang kita sandang ing wekdal punika saged damel semplah ing manah. Kita kedah enget bilih kita nggadahi kekiyatan inggih punika iman. Kita pitados bilih sedaya pacoben lan masalah ingkang kita lampahi wekdal punika Gusti badhe paring kekiyatan ugi paring margi luar. Kados pangandikanipun Rasul Paulus kang padha kok alami iku pacoban-pacoban kang lumrah kang orang luwi kekuataning manungsa. Sebab Gusti Allah iku setya tuhu ora bakal negakake kowe kacoba luwi saka ing kekuatanmu. Menawa kowe kena ing coba panjenengane bakal maringi margining luar. Sinerat wonten ing 1 Korintus bab 11 ayatipun 13. Para sedherek, mugi Gusti tansah paring kekiyatan teman kita mboten semplah ing manah
ananging kita tatak ngadepi sedaya perkawis ing gesang sanoso raga menika sansaya apes. Mugi Gusti nyagetaken kita tansah lelados, sae lelados dateng brayat kita piyambak, lelados wonten tengahipun masyarakat menopotini, lelados dateng pasamuan. Kita mboten semplah ananging tatat. Gusti berkahi. Amin.